Kelam Nang, kamu tahu nggak? Hanya gara-gara ini nggak dibersihin sehari, paling kita itu lihat tempat luas gitu loh. Iya. Hanya gara-gara ini nggak dilap sehari. Kemana-mana Nang ngomongnya. Masa? Kemana-mana. Pak Sandra lihat CCTV jam 12 kemana? Ini kemana? Ini kemana? Apalagi nggak dilap seminggu Nang. Pak Sandra tidak jam berapa? Makan apa? Sampai ke pribadi ya, Pak. Ya udah Nang, ini dilanjutin, beresin semua. Dalam-dalamnya ini, celah-celahnya ini harus bersih, nggak ada debu. Siap. Ya, Pak. Aku tak pergi dulu ya, lanjut kerjaan. Siap. LL bos, letih longor, dicurhati ke manajer, ke owner, dikon, ngene lah. Andai aja yo, wong loro iku gak ning kene, mesti tetep merdeka, bebas. Mbah, uga barno. Mulai cah sore. Yo aku rong nggawa kuah. Kak Sandra. Kak. Jess. Astagfirullahaladzim. Pak Sandra. Pak Sandra. Sore Bu, ini ada yang bisa dibantu Ibu? Iki lho aku ora tunggah-unggahno iki lho. Aku ngantek gorokanku garing, tak tunggu-tunggu ora dikirim, ora tunggahno mobil. Padahal kemarin anak udah tak suruh nganterin ke rumahnya Ibu loh. Sak kerdus kanggo sedina. Oh iya Bu. Pesenku pirang kerdus. 15 Deling kerdus, aku Bu. bocah-bocah. Ya baik Bu. Gorokanku ngantek. Ya Bu, maaf Bu ya. Kamu lihat sini kamu. Loh, kasir kok malah do ning kene kabeh. Kasir kono kok ora diisi mang ono sing bayar. Ora roh. Niat ora dadi kasir. Pengisan ae, guyon ae, sing digedhekno. Gede lah padha ae mare elek. Ngono ku senior kudu gawe contoh sing apik. Ora malah koyo ngono. Nek dikandani gondromor kabeh. Kaya apa ponakane judes ora karuan kaya iya wae. Kabeh-kabeh diomongno ya nggon ya. Nggon bubar. Eko apa ana wong siram-siram kok bengak-bengok. Ngono ku dirungokno customer pantes apa ora? Pak Sandra iki nendi le? Wong golekane kok angel men. Pak golekane sik. Ya Allah, Pak golekane kok angel men yo. Ada apa? Kok kumpul ngrumpi wong loro ora ana sing bayar ora roh. Ngono ku mbok diseleni. Ngono ku nek aku Kaisa, kamu gimana ini? Nek wong liya kok ora wani mbok ngono nek kalau kandhani ya. Nek dikandhani mesti cili wong. Kandhani kok. Ya santai cek dulu, tak cek dulu. Nek kegenan ono. Sabar. Iso. Lho kowe tek iso penak ngono PW iku ndak. Ngono ku gak laknat ngono. Karyawan laknat kabeh lho, tak ontran-ontran tak seneni kowe kok iso PW ning ngene iku lho. Ana apa? Memper ora kok beke liyane iku kandhani kon. Lah sama aku juga mureng piye. Lah kasar do ngrumpi wong loro. Ngono ku rasane aku tapi ya sajake kok. Yo ora roh. Iku pokoknya aku nggak mau tahu. Gorokanku ngenteni aku teko lho ora. Iku kon ngebokno mobil. Itu diterno piye? Ora roh, saiki sak dus iku kan kanggo sedina. Lah nek dikira kek 2 dus lah ya wis entek. Iku kan ngeterno yoga. Masukno mobil. Nah, yoga ya Allah. Ram terus. Kalau aku lebokno, gua semes ngamuk-ngamuk. Penak-penak. Grang santai. Diamuki padahal kasir. Iku bisa dipateni yo. Wong siram-siram kok digeget ya bengak-bengok ae. Oh, kegenan. Lho kowe ora diseni aku sing diseni ora arep lambene bosem iku wong. Ndi iki? Lho. Dia sing dikongkon sapa? Ngekeki siji kira arep nek siji kanggo sedina aku mampir di ngono-ngono. Lah sing ngeras sapa? Iku ngombe ta kok bar wong bar ngedos ae ngombe arek bantare ngono. Mungkin nanti wis mulai tapi bagian lebokno urung mulai wong kene lebokno mobile ga yoga mobil ndi ya Allah kok judet stres aku perasaan kowe. Lah Yo ora roh kesel. Barang reservasi dikon ngene dikon iku. Yo ini wis kesel di reservasi. Ini kan nggak banyu terus dinya saya wis go 10. Ini saiki neh gremeng ae.
Lah iya mau bergremengi cah kitchen. Saiki kok genten gremengi cah ngarep iku lho. Perkara aku arep diterno. Gue piye jalukane ngono. Kuwi omongane nganti ndungko kitchen iki lho. Ngeri rasane yo pusing, preparean rong bar jan reservasi engko. Boh jane iku piye. Pusing. Lah iya Yohan. Mergawe salah terus apa nek gak mergawe.